Thank you.
Lali ora kelih
to asi mo. Cis audio bareng-bareng topik studio soteng balak soteng soteng yang bimbi ke topik lo soteng celik harga nyaring harga nyaring harga miring harga miring mergo nek perengan lo. Wong lali ora kelingan, bingi aku di lupa ora pamitan. Pamit kumat, aku wedi. Yen dadi jalaran. Bukti lo tanam tanggapan bukti kok ya. Semarang yo alasan ngopo meneh.